Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bolo. Selamat malam, selamat beristirahat semuanya. Teruntuk para subscriber yang sedang menonton, terima kasih. Lagi mulai kerja mau sekitar. Kalau gue kopi san pradik. Lagi mulai kerja bolong laran. Di cerita ya, aku cerita ya. Pokoknya angger apa jenenge? Angger ibas tentang pekerjaan. Aku angger karo gimana salikin mesti enak hal-hal sing marai emosi gitu. Ya karepe guyon, aku yang ngerti karepe guyon. Tapi aku kadang malah ngene. Aku wis terkadang terkadang aku meneng terus cangkeme cacah cek ngomong guyon. Sampai aku tahu ditekoki karo kancaku sijine. Kowe nek angger kirim karo Solikin kuwi nyapa kok meneng ae. Tekok kaya wartawan. Nah, wong-wong sing omong kuwi mbalekne wong-wong sing kowe ngomong kuwi apa jenenge? Gak sangal kuwi diumbar. Umbar dinengne lah dinengne. Asa dijak omong apa-apa responnya arang kading. Diben artinya DR kamu biar ora usah digagas ngono ya bolo. Ki mau ya ngono kesane kan ngece ngono itu ya genten tak lokno minggu yang gue ngece kok gitu aku ngono kan mergo ngene prinsipku nek kalau aku meneng kono ngomong tak rungokne gitu tapi kok dikala kono sing meneng gitu aku sing ngenteni ngomong dia aku nek ngomong cok mau bolo ning cacah cok mau terus koyo iki mau ceritane sok kemis wi ameh prai gitu tapi sing cacah kirim sing cacah gudang wi kongkon lebu kongkon nyikuk barang gitu sing sijine cek sibuk tentang rundingan sing sijine repot perkara tambahan gitu. Wes jawane ngejak rundingan. Nek aku wonge netral. Aku kerja netral, pol netral. Pokoknya delok lah. Delok posisi kondisi. Jadi ora angger ngene ora angger ngono. Nek aku tak perhitungne tak pikirne tenanan. Ya. Iki sing loro ngejar rundingan. Wis tak omongi ngene lho. Sok mes piye? Sok mes sih bose ngomongnya apa aku. Nek ngomongnya kon lebu jikoke kon piro. Ngomong barang kon piratus barang. Jadi ngomongnya ping kon ngebarne. Lah nek kon ngebarne cacah ki dikai leren ora. Dikai istirahat ora nek kancane nek toko tutup. Masalah sesuk ya cek kerja neh kan. Terus tekok neh enak tambahane ora nek wani ngongkon nek ngongkon ngebarne dina kuwi ngono. Masalah bongkar muat nek 2 kali lipat. Ya ongkosan tetep enggak.
enek libur Natal gitu. Tak tekoki to, lah kan kowe pomone mlebu. Kan pomone prek, kowe pomone iki mlebu kan wong tuku prei kan ya ora dipotong. Ngono. Diitung mlebu, mlebu diitung mlebu. Nah, ngono. Terus njaluk tambahan sing loro njaluk tambahan bolos ceritane ngono. Nek tambahan mi aku ora ora nyalahne ya, njaluk tambahan ora nyalahne. Wis karek kowe nek pengen ngomong ya monggo aku ngono. Tapi kowe sing ngomong, aku ora. Daripada gitu kemeresek karo bose gitu. Mending jalan tengah. Solusinya mending balik pisan telung mobil pisan gitu. Sing sijine bulet mending prei, sing sijine cik ngeyel njaluk tambahan. Ya wis akhire wis tak tinggal ngalih arep mangan. Baru aku gak melu rundingan toh, genten sijine mlebu. Mbuh bahas apa piye-piye gak ngerti, gak ngerti. Ngono ya sampai irung besok paling rundingan besok kapan. Nah, jawabanku ya wingke. Kamu badi kongkon balik rong kloter ya nyang, ora balik pisan ya nyang. Serasa mikir tambahan dadak bengek. Pas ruwet karo bose. Dimangane wegah kakan ini tuh rebose wegah. Tiwas dikempros ya tiwas pegel nang ati. Oh. Mendingan ra usah ngomong lho. Muni njuk tambahan delok wektune to. Wektune iki wektu jam kerja. Nek kowe awake dhewe wis ngalami kerja bongkar jam 5 ditambahi 1000. Kowe luwe ditukok sego wis umum ya mengikuti. Ya to, Bro. Tapi nek posisi ini muni njuk tambahan iki jane ora nek salah tapi kurang pas njuk tambahan kurang pas di hari kerja kok njaluk. Ya mending gak usah prei. Mending gak usah prei kabeh. Mending mlebu nyapo Natal prei. Ngono bolo. Tane ngono kuwi. Nah wis dino iki ruwet perkara rundingan to. Sik ngece ae stoke. Wis dijak rundingan stoke gak manggon tak umbar. Umpral nek aku wis ngono kuwi wegah lho ngejak omong, apa dijak omong aku wis wegah. Tak rungokne tok. Penting tak sauri, ora penting ora tak sauri. Ngono kuwi ya. Wis mungkin cukup sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.